Setiaki ketiban siung pengapit orang jengkelang melayangannya beguru kok tak sawang saya memberi gaji. Apa? Ya. Wah. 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 Salwa Sekti Mondro Guno begini kau tamannya teping tangan butuh dambun damraos leno kesingsi ke deping nitro piyambakipun gigit talingan kulo panas mawiso kulo nyuwun pengayuman kulo Prabu kulo nyuwun pengayuman semikian itah cewek. Thank you.
wani ngumbar kadegayan pamer kanuragan nang umat jaring padukuan belum tiga kembang sore kowe wani mundur ke sepiake opo cengang kandel kuwi opo atos balunge keparat sapa iki Baladewa apane karo Setyaki ora perlu takon apane ana larane Setyaki ana cintakan Setyaki aku melu kelangan wah isih cendenge kon kito rampungan iki kepiye kepiye kon kito rampungan Setyaki matamu jeblok Dulure tuwa Kresna ora nrima atisan gawe Kresna berarti ora rampungi dina iki. Sing tak arep-arep tekamu. Ayo saiki. Gantaran bau genti milang tatu taker getih kelawan aku piye? Taker getih marang aku, Bapu. Apa tanggap aku wedi karo dapurmu? Apa tanggap aku gila karo raimu? Wah. Wah. Mati dari aku mati apa ndek? Iki sing jalo adro kowe royo karo aku. Saya mau karep genti iki. Biar ana ora mati gak kelaget cuma kepangan deh. Mandraguna yai gigit marang talingane pun kakang panas mawa wisa kaya ora duwe daya pangaribawa kepiye yai bedah tan wurunga prajurit Ndarawati Mandura apa dene prajurit Ngamarta padha mapan ning padukan dulu ketiga kembang sore aja mirwin yen danu sawargae pengira-mira mung papan gini tutup panggonane moro kaki seminggiro Kudura ora iso ngrampungi trimo kesasaban bumi. Yo, mongso bodho yai. Nak pasake marang yai Kudura muga kowe iso ngrampungi karya yai. Bima Suyonggong Kara Sutibya Sawara-wara. Ambyur Samudra Tirta sumakep ing jaja. Wah, danu sawargane pengira-mira kunangan Werkudara kelakon udet-udet dina iki.
Sopo iki satriya gagah? Perkutu. Kowe danu salwa gleming katur. Gelem lunga bareng kelawan kunarpane Bathara Kresna. Wah, ora minggat kakon kirim berkari padi. Ladeni, ladeni lho itu. Wah. Kowe diat. Wah. Kudoro ngisis kuku Bancaraka kenaro nuwak nujah dadane waduke Prabu Danusalwa mrobol jaringane sak lengen gedene pitung jepo dawane blabar dadi tiro sira pergolai. Gustimu ora gugu di maturi basa iki wis ora eling purwa madyusana iki mati lho anjur piye kaya ngene iki wis ora karo-karuan aku rak wis suwita nggih pirang dina malah sinuwun kaperloya piye Kang Togok golek pengayoman liyane